Daya micil saking desa jaraan tulung agung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Esbandi mugi lestari ya kabudayan kita cipta budaya kremo. Jaranan cipta budaya micil saking desa jaraan tulung agung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Esbandi mugi lestari ya kabudayan kita cipta budaya kembang. Daya micil saking desa jaraan tulung agung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Esbandi mugi lestari ya kabudayan kita cipta budaya kremo. Jaranan cipta budaya micil saking desa jaraan tulung agung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Esbandi mugi lestari ya kabudayan kita cipta budaya kremo. Prayitno sing ati-ati nggih nenggih para satriya satriya cipta budaya.